Kutang-kutang tancah bisa lelati Aku karasa tendrama kayopi Nata susila dadi tapatulada Sampai itu sarabungan Kudu dadi sana Mure guna kaya luwe Naluri-luri kabudayan Dino rasa Keheng bangsa manca Rahayu Pisan meneh Agam-agam ngomong pakai Ingetan-ketan Bangsa bisa lelaki Terbuka rasa Tendrama kayomi Mata susila Dati tak patulada Sampai pergi Iku sarabungan Tuhu dati sana Mereka tak kaya Lalu-lalu kabudayan Dino rasa Kepok saranda Rahayu Mata Citra Prameswari nggih. Citra. Nggih keluarga Sraten. Ponakane Bu Dewi Marheni. Bapak Witoradya Rekto Klaten bersinar. Iki jan iki mung karek diangkat sithik makbul ngono ora ndang anu gemregah kok bocah iki. Suaramu umurmu piro, Nduk? 21. Semester piro wong ayu? Nembe semester 3. Alhamdulillah sing ati-ati ya, Nduk. Suaramu becik, rupamu ayu, esemmu manis, body language-mu meraati, sing ati-ati ya, Nduk. Pacaran itu digoncengke wong lanang ya nyati jenenge kanca ora apa-apa. Ning pelingku sing siji kuwi aja. Apa kuwi siji kuwi? Sing siji kuwi aja ngantek kepangan Bathara Kala. Tak pandhe kok iku ngono. Soale ngene, nek wong lanang menyat pulih, wong lanang ki menyat pulih, wong wedok ki ninggal tatu lho. Lho lah. Padha-padha aja kaya Mbak Yumu Apri, contone Mbak Yumu Mimin. Weh. Aku sadurunge dipangan malah tak tawake kok. Malah konto apa? Sedakohke kok pancenan nek dipangan. Sedekah ki ra nek bondo donya sedekah kok awak ki ra ya. Ora apa-apa. Dono rasa. Rasane sempok. Ilang. Anu Mas Riyadi ngersake dono rasa. Oh, akeh nonton film Jepang. Oh, lah. Mulo kok nonton ya nonton ra apa-apa HP-mu ning rasa ngono ki ora ganggu liyan. Nonton HP-mu saiki digelar. HP iki ku arep nonton kebecikan ana, arep nonton elek ana. Contoh kang becik ning HP ku ya ana ning. Contoh kang nalisir ya ana. Gumantung kamu pilih mana yang terbaik. Oh iya. Ganggu liyane. Ya, apa Citra? Manut aku, iki rada pilek iki Deknen. Nggih. Apa nak? Sing Ya, seliramu. apa? Ora bawa, Nduk. Biasanya bawa pipi. Oh, boleh. Ayo. Boleh ya bawa yo. Ayo, bawa. Ora apa acara apa nak? Ikut. Pamerno suaramu sesuai latihan saka sinden ke Bu Dewi. Amin. Kok anu tutuke sragenan sing lagi anyar kan lho Lek. Apa? Ketek peper kan lho Lek. Kethek peper ki lawas. Kene iso ora kethek peper. Ayo nak, ora apa-apa alon-alon sak tekan. Sida pelek kuwi, Pangkur. Angkur nyaman. Nyamat ya. Lho Bu, nggo contoh ayu suarane apik. Barondong ya. Barondong winulat kula. Wah, iki nek kaya ning Jakarta ngono ngene iki mesti lu dikeploki ngono wae ya.
Terima kasih Kadara. Pancen pawakane kalem kok nduk ora nyanyelan kaya aku karo kowe pancen pawakane kalem. Oh iya. Wah hati nek golek penyanyi glo. Apike kaya ngono mung 450. Ayo cus. 450 tak tekoni apike kok ngene saiki lho. Nek sambulan Jawa ya tekan 500. Mosok to Mas Badi sanggulan 500. Lah piro? Lah piro, Kak? 250. Lemet. Ya. Lemet, lemet. Putum yang utri lemet putu yang utri mandi putu nang utri iki mandi. Panganan kabeh isine kue nek cara Banjarmasin wadai ya lemet tawa putu Pak nah ketan kolak ya ketan kolak nah ketan kolak ya madu sirat lo ya madu sirat lo gondo ya yuk neno ya madu mongso pipes tuban jeneng grandol kaluwane troken iki engko cakepane Min Pri yen isih prawan kaya Citra ngono ki lho Pak anu apa opak apem nah nek kaya Bu Sriati beda pripun Mbak lho Pak apem ayo opak ya tekan nggon apem gitu nan to ya opak apem lan serapi pipipi ya sagungan gobyok ayun kula ayun jarwa muda ya jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna nana ya mumpang anom mudi saranane praja pakai dangdut si kucing Bapak betam soroting surya ing panci bangun tangken ayo iya
spontan mancing tanpa turu hatiku tansah isian amarga eling bubar sumati mutiara tenggake lanjegone aduh mangkene rumangsaku karo milah-milih tak awilmu tansah ngece sing tak kocok sikone spontan mancing tanpa turu hatiku tansah isian amarga eling bubar sumati mutiara tenggake lanjegone aduh mangkene rumangsaku takon karo awemu tansah ngece sing tak kocok siku aku arep nyuwun pirsa Apri Mimin mbok menawa ada salah satu atau siapapun Bapak Lurah atau sinten ingkang badhe munggah panggung ngoten napa mboten Oh kathah Pak Kanoman niku nggih bawa ya hebat napa bareng-bareng monggo Pak Ngemplak nggih hebat oh nggih Pak Ngemplake nek ngoten sing kagungan kersa mboten ora wedi diambung Mimin Mas Heru ajeng apa Pak? Pak Karang Nongko mundur alon-alon dangdut kok dene selerane kok nggih nek ngoten kita mulai dangdutnya nggih ngoten ya nggih oke masuk ke dangdut Citra Cican neng Cican ning adat nggih oke Wilujeng Dalu ingkang nobar wonten ing Soran oh Soran nggih menika nonton bareng wonten layar base campipun Bapak Haji Harwadi weh alhamdulillah streaming ya streaming Sanggar Cemara Sanggar Cemara kali Hono Coroko salam kagem warga Soran sedayanipun ciptakan suasana kondusif menjelang pil oh niki meh pilkades ya tanggal 9 menika sedaya ingkang jago menika sae ra ono sing elek tapi pilihlah dengan hati nurani sing cocok karo penggalian panjenengan beda penemu tetep nyawiji oke iki streamingnya loro nganti lali aku Sanggar Cemara kali Hono Coroko kali Sanggar Cemara nggih wah sugeng midhangetaken para pamirsa live streaming nggih Luki derek promosi sekedhik insyaallah wulan iki mangke peluncuran beras duo sinden nggih sesuk awake dhewe nawake beras ten mriki nggih Bu dilarisi nggih Bu nggih wis kemasan ngono nggih kemasanipun gambar Mbak Mimin kalih Mbak Apri engko bonuse SM Mbak Mimin karo Mbak Apri memperluas area bisnis iya kula ngunduri tuwa rak ya sones tuwa srapayu nyanyi srapayu nyinden rak ya bakul beras bali blantik wedhus piye Ganti wedhus ngampun kula delegasikan. Oh ngono. Lagunipun dangdut menika. Dangdut apa nak? Dangdut campur ya keneng. Nggih to sing isih nganggo aroma gamelan ya keneng apa-apa aku manut. Engko kutut munggunge neng nggon gara-gara nggih. Mas Apri. Mbak Apri Mbak Niken Mbah Imin kan ngiklanke beras duo sinden neng aku wedi arep tuku lah apa lah kok aku Ronina kok nek bareng kliwet mangan berasnya dadi ya ora kentang mboten beda alur rusak promosiku beras ya iki itu berasnya apa memang sudah apa istilahnya oplosan yang bagus-bagus apa ada bertipe-tipe tipe-tipe ada 3 apa premium medium kali super oh super medium premium sing dhuwur iki sing super apa sing premium sing premium oke nggih soalnya nek bensin ki sing dhuwur sing pertama
Besok siap masuk ke Alfamart-nya Pak Mulyono. Oh iya, amin. Mlebu dilebokke kok nduk sesuk kok ditumpuk-tumpuk ning tokone rak ya sesuai ditampa. Lah nggih. Nggih, oke. Yo, mangga. Apa? Kertonyono medhot Oh, janji. Kertonyono medhot janji. Iki mau ana sing ngersake nang nggon live streaming ya. Oke, yuk ya. Mangga. Mas Sanggar Cemara Hana Caraka asik Bluras Rasanya sepi yang musik merai hati tambah bebani. Rasanya sepi yang musik merai hati tambah bebani. Oke. Sampun Mas Sangi Sudah, Terima kasih Mbak Citra. Oke, yo saiki sapa gede? Ya. Si Maisarah Nina. Nah, Nah, Nina yo Nina. Mbak Nina ngejak sapa? Apa dhewe? Nggih. Yo dhewe ajar kendel. ngajak Mbak Sinta lewung gedruk. Kono gedruk bareng. Iya. Oh, tesih Nek ta nang niki. Nina medeni ya terus. Terprovokasi kabeh ngono terus. Ya iya. Aku nganti ra tegel nyawang aku. Niko sing marahin niko Mbak Sinta kok. Oh, cinta loh. Pak Pupon. Kayak iki anu encun ngajak marah iki. Encun. Iya. Oke, yo. Apa? Jangan nget-ngetan. Apa pamer bojo? Oh nggih. Manet aku wis. Kamar bocong nggih mboten napa. Ya, yo cendol dawet. Cendol dawet. Oke. Yo, Wah hati. pamer bojo. Nggih, monggo Mbak Panut. Kowe iki ngopo? Lungguh. Lek kimen ki mbisi Ngapa? aku. Piye? Bar iki medhok sik yo ngapa othokmu. Ndak boleh itu haram. Aku tak nunut. Ayo. Ayo jenengan ki nyapo? Kowe iki Anak bidang sing Era apa-apa. Aku kok berbombe lho. Ngetutno Pak Cakil. Tangi Monggo, bang. lagune apa, Mbak? Pak Cakil sing ndi ta? Ya ini. Garwane niki. Ya iya ngerti aku sing ndi ta? Mboten nderek, Pak. Ora melu. Oh iya. Nyetir dhewe berarti ki mau. Kula to. Nggih. Otok. Nggih. Oke, Pamer yuk. bojo. Pamer bojo, ya. Nggih, oke, Mbak Nina. Yo, kabeh yo gedruk yuk. Nggih. Oke, Boleh. ngadeg kabeh. Mbak Sriati ngarep dhewe. Iya, masuk. Oh, ora. Terserah, Ding. Mak Cici. Ayo Mak Cici. Ayo Mbak Cici. Olahraga Mak Cici. Ayo Mak Cici ki. Oh. Iki 17 berangkang kok. Ya, oke, yo. Citra dan lain-lain. Wah. Nggih, sak lagu porong lagu meneh. Setunggal. Setunggal. Sapa iki mau ngomong setunggal? Panut. Ya, gedruk liwung ya. Oke. Sesarengan kuda baraka. Sebelum negara Ya, api menyerang. oke. Ya, oke, yuk. Ya. Mbak Sinta. Mbak Sinta. Mbak Sinta ayo. Mbak Sinta ayo di depan. Pak Pukon. Aku ora ngajari lho Pak Pukon. Pak Fur. Ora apa-apa Pak Pukon santai bojomu rada langsing pengen langsing banget dadak. Ya. Oke. Yo, ya. Wes wes wes.
Kalem-kalem kok. Ora apa-apa salah kuwi to. Rasa jengkelit. Piye? Apa Min? Masa kejengkelit. Rasa jengkelit. Alah aku wegah aku. Apa? Mbak Sinta rusuh kok. Lah piye? Jenenge sak gelut ae, mosok penyanyi gelut lho. Penyanyi ini Pak Mul rusuh, gelasnya nganti pecah. Lah, Mbak Sinta mau ngidak tangane Mak Sri, diunekke matane. Lah rumah saku awakku wis nang arep jebolan bokongku kena ikan cane kok. Pawange muni-muni. Hati-hati lho gelasnya lho. Pawange muni-muni. Wong sinden kok Lah iya didak. pecahku nek nganti ngidak bling. Empun. Ngono, iya. Kumpulin mangan beling. Mudun wae, ning isare. Cara ya. Dun. Wes. Oke, yo dintekke. Ya. Jane aku apa kowe to kok. Kok sing heboh kowe iki. Yo, Mikem ki opo? Kak. Sabtu Pandita Ratu mring sirahmu dadnya ing siteku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kena mati. Ayo Bali. Ayo Gong, Bali. teko Gong. Iya. Ya, ngantek mecahke gelas lho. Kuwi tekan ngendi-endi anune ya. Apa jenenge? Pelok Mas Wartaya. Apa jenenge? Wedange iku lho. Ngantek nelesi duit saweran. Nggih, ya, Nduk.